Pripun Pak Sena? Menikmati. Oh, meneng wae iki lho, merem-merem ngono. Kamu. Yo tegap, pandangan ke muka. Mukane sapa? Mukamu. Mukamu. Ngene lho Kak, tangane. Ora usah seneng. Wong Loh, mesapa? Pandangan ke muka. Mukane sapa? Mukamu. Mukamu. entuk, Mbak. Induk iya apa? Niki lho ndak ada wong diintuk. Lopes berarti. Tangan iki ning ngarep ngene. Kok nek kanca-kanca warga laras kirangan duit ndak darani kowe njikuk ngono lho. Aku mau ngarahke. Jeneng tangane mburi iki ora apik kok. Lah mboten apik. Ngadep penonton akeh tangan mburi iki ora sopan. Mboten sopan. Ayo tegap, pandangan ke muka. Mukane sapa? Mukamu. Mukamu. Ngene lho Kak, tangane. Ora usah semaur to, Gren. Gren. Gilani. Lah kowe nawani kok. Seneng anyar ngomong ngene kok dadak Teng. dikalang-kalang. Manggilnya Teng ya? Ya Bagor. Loh, masa Bagor mangane Teng? Bau, mambu. Ora masalah kan iso disedot. Oh, Iya, iya, ampun. lho. Jenengan genipun. Pripun Pak Sena? Nek anu sok moh-moh ya dadi ngono. Aku ki ngrasake kono sing gandul. Kersanipun mboten ganggu penyenenganipun ngringgit ngoten lho. Dipun cek rumiyin gegere jenengan bolong mboten. Dopmu. Pritenan nang tasih Dop. Wong wedok kok ndedop ki jenenge pi. Edian. Wong wedok kok ambune kok batang. Pripun to jenenge? Wong wedok sekut nyambut gawe ngeten iki. Sentup. Wis aspal batang. Wis ngrasake tekku. Malah dingenake kok kemresek. Ayo lewong lho cayu. Ya, mangga. Kingka karo dipedhot-pedhot sih ya nak mengko bar limbukan neruske lakon sedela terus goro-goro terus paripurna. Ya, saiki bajute sapa? Ayo Tin, gentenan kowe. Mbak Tatin, monggo. Ya Mbak Tatin. Nah. Yo. Ya ngatek nduk. Nah. Rasa ditutupi padha wong wedok nek karo liyane ra apa-apa. Kok rumangsaku sinden ki anggar ngatek dadak ditutupi. Ngene ngopo? Gene aku tak ngenekke ya ora piye. Ya ndekmu Lah, delok ing. Wow, sakmono kok ya. Lah kuwi Ngapa? Piye wani po? Ayo. kena hukum. Hukum apa? Lah ana badan hukume no. Lah iya. Langsung tuk ngono mangan mboten napa-napa jane. Jane mboten napa-napa nggih. Apa-apa. Pembalasan no. Ah Ya iya. ora. Enggak boleh. Ndak kena Kowe lanang pasal. kok ya. Kok mikir mendat. Nggih. Ayo Mbak Tati ngaturke apa? Nggone aprisine tas kresek. Jare menenek suaran. Lah iya. Ya kabeh ki ya bakale dadi tas kresek. Lah kok saged napa? Alah kok mau jeneng wong wedok ki ayu ki ra 35 40. Nggih. Seumur swidak 5 70 ya dadi tas kresek tenan. Iya. Tas kresek niku werdine Kulite ki wis klinting-klinting ngono lho, Pri. Wis gluntung-gluntung. Nek sapa? Ya jenengan barang kuwi saiki keset sumben ya wis. Sumben. Diwedaki ragem nemplek sumben. Oh, tak kira ndek jenengane. Kok jeneng kabeh. Kabeh sok bakale So nek tua ya wis sesuk dipikir sesuk. kok dipikir sesuk. Mbah arep dadi tas kresek mbah dadi tas apa? Heeh. Nggih napa pamandutane, Pak? Apa iki wis entek pamundutane iki wis do diaturke kabeh mengkari ki mau ana sing nyuwun bojo anyar ki mau ya dijoli lagu apa? Bojo galak. Liwung. Bojo galak niku orjen padha, Pak. Nggih. Nggih napa liwung napa-napa? Liwung ya. Liwung nggih, Pak. Napa lali janjine? Sakarmu. Ya Iya. manut penonton wae liwung nggih. Nah, Nggih.
Wong ya kena, lali janjine ya kena. Ya. Mangga. Mangga, Cak. Pak. Langsung. Wah, ya dibawani kancane do kanggo bawa kok. Kok lian jujuk. Jeblek penake dhewe. Apa ta? Elisa bawa, Mbak Ayu bawa, Ika bawa. Kok rekaan Prabowo sok cantik. Nggo gonggongan ora bawa. Sok cantik. Wanen, gawe aturan dhewe. Kau apa sih bajine galak banget ya? Kok gawe aturan ngwawahi adat. Ora umum. Iki arep bawa malah ngomong wae lho. Ya bacut. Kok ora masuk dodo. Ndek nomo arep mayungi aku, Mbak. Ini tak mayungi. Ya lho. Sapa? Kaos putih lho dodo. Wah, rambutnya saiki disemir. Dodo sing nyuting kuwi to? Nggih. Oh alah. Ucul saka aku kecekel tatin. Napa? Lah mayungi kowe barang no kok. Lagi bar kali jenengan po? Dhisik mepet-mepet mbek Wah, aku. mula kok karo aku ora masuk. Ya ora masuk kadoan. Sebulane tipene kaya ngene to kowe to. Bare tok dhuwur lencir nemu giring kok tok Bagor brand. Wah, wong lanang iki nyawang ya pilihan. Lah nek karo Mbak Tatin ki mah glagepen ki. Lah iya. Kok glagepen nopo? Nyawang kowe malah gumoh-gumoh kok. Ya ora. Sing paling apik lek ngonekke Bagor brand ngono lho. Seneng ya dalange. Padake kok ngono e, Kok ngono e wadah dedak. Do nek kowe iki ninggal aku ki tuk Sahrini apa sapa ngono ki lah karwane. Ninggal aku kok entuk kaya ngene. Do nek karo iki masuk po do? Ya masuk, dokoh. Masuk ngendi? Masuk ngendi? Jenenge masuk ning jroning ati ngono lho, sir-sirane iki. Sebule to. Ngepit kelek. Ayo, Mbak. Merucut bintang tamu kok entuk Bagor brand. Iki mesti ngosaradan sesuk. Kok ta? Dalange Ora meng aku sesuk deloken. Ya gawe nek ngundang kowe gor mesti. Ben. Ora rada anyar iki. Iya. Tibane liwung kok bawane sedih. Tangane ngarep Mbak, ndak ndarani wong diintuk, Mbak. Intuk iya apa? Nek nang kene ngene iki lho, ndak ndarani wong diintuk. Lopes berarti. Tangan iki ning ngarep ngene. Kok nek kanca-kanca warga laras kirangan duit ndak ndarani kowe njiko ngono lho. Aku mau ngarahke. Sing jeneng tangane mburi iki ora apik kok. Lah mboten apik. Ngadep penonton akeh iki tangane mburi iki ora sopan. Mboten sopan. Ayo tegap, pandangan ke muka. Mukane sapa? Mukamu. Mukamu. Ngene lho Kak, tangane. Ora usah semaur to, Grand. Grand. Tak apa-apa, biasa nek dingonoke. Engko dicampuri cacan debok ngono kuwi Mbak, biasane. Heeh, nek brentok ya boros engko ora bathi campuri cacan debok. Aku wadahe pakan ora apa-apa, mbangane kae. Apane? Wadahe telek. Lho telek iki ra apa kena nggo kompos lho. Oh, tak belok kena nggo Kena nggo kompos. rabuk. Nek enak ya telek. Lho lemahe dadi subur oke humuse, ra mudeng. Kelesone. Ora nanti tak tadani. Gilani. Lah kowe nawani kok. Lah upama Pak Seno ki teleke lah kene iki dalane ngono. Monganmu lho, Pri. Lah piye jarene sampean klop karo Pak Seno. Ya klop bahasamu mbok ya di carane wayangi gambar miring ora dimlahake ngono kuwi. Iki lenggah para punggawa praja, Pak Camat, Pak Lurah kabeh rawuh. Upama kowe dadi Pak kembange Pak Seno rak dadi kumbange. Kumbang. Nah, lah nek Pak Seno dadi teleke lek kowe dadi apane? Sapi teng. Seneng anyar ngomong ngene kok dadak dikalang-kalang. Kayak manggile Teng ya. Ya Bagor. Loh, masa Bagor mangane Teng.
bau mambu. Bang lah nek. Lho nek bagor gua apa diles-iles oh. Nek jenengan disedot. Sapi teng iku mah lho. Lah ya sapi. Lah iya. Masih lho. Apa? Kok di ngonoke terus aku anggere ngom. Pak Seno kon nyedot apa piye? Tapi Ora maksudnya gini, nek agak ngomongi jangan kamu menggiring penonton ke hal-hal yang negatif. loh, siap. Biarlah mereka beropini sendiri. Rasanya menggiring sing opini giring iki penonton. sapa? Kuwi kok akhirnya dadine hoak, berita bohong. Hal-hal yang lho, bohong hoak kamu iki giring sing seolah apa? menjadi suatu kebenaran ini kleru. Dikenahke mau sing ngomong sapa? Sing giring ki sapa? Lah kuwi mau Sing di dalan mau. Heeh. Apa kowe dadi pipo karak ya dalane to, pralone kae. oh ya padha wae ya wis ra apa-apa. Iya. Ngono kuwi penak garek Allah. obsesi. Oh, penak ngene. Ah ya. Ambil. Kok lula kang tininggal apa piyung kuwi suasana sedih to. Bareng-bareng suasana sedih tininggal apa piyung mugi munggah swarga dadi liwong atiku. Lah kan judulnya liwo. Ora pas. Iya. Kok aku serba kleru toh? Ganti kleru ora ganti. Ya wis apik wis. Wis engko bar engko wadah blen engko wadah telek. Dadi liwong atiku. Ya kuwi ngono kuwi wae lagune ra apa. Iya, pase ngono kuwi. Ya. Malikatne sepisan ketemu. Ya kan memang harusnya langgamu seperti itu. Nyen sewu Kang Mas. Apa? Menika laronipun kersanipun boten gregon-gregonipun jenengan anggenipun. Ribon Pak Sena. Menikmati. Oh, meneng wae iki lho, merem-merem ngono. Lah nek anu sok moh-moh ya dadi ngono. Aku ki ngrasake kono sing ganjel, Kersanipun boten ganggu penyenanganipun ngringgit ngoten lho. Dipun cek rumiyin gegere jenengan Dop. bolong boten. Dopmu. Dope. Wong wedok kok ndedop ki jenenge pi. Edian. Wong wedok kok ambune kok batang. Pripun to jenenge? Wong wedok sekut nyambut gawe ngeten iki. Sentup. Wis aspal batang. Wis ngrasake tekku. Malah dingenake kok kemresek. Ayo lewong no cayu. Ya, mangga. Ah, Pes, sadar lho, kuwi perunggu lho, Pres. Kuwi gak ketuntu persi. Nanti suarane nganti wih. Wis apa-apa. Sakniki kalih to sing ngegong. Hah? Loro Sing ngegong. Meneh dari Raden Ngabehi Marsudiono SH. Nggih. Lurah Tambangan Mijen Kota Semarang, kagem pecinta wayang PWKS nyuwun lagu Bojo Anyar. Wo la iki. Pamer bojo. Pamer bojo mbok nami menika, Mbak. Bojo Anyar. Oh, Bojo Anyar. Sing lagune sing piye Bojo Anyar? Pamer bojo Aku tak mau jikalau aku dimati pulangkan saja kepada orang tua. Ini bojanya. lagu kebangsaan. Bojo Anyar iki lagu nganggo keyboard iki sajake. Nggih. Pamer bojo ayo. Ki nek Nggih mengke diganti bojo loro ya ora apa-apa. Abang pamer biru. bojo ya nganggo keyboard. Keyboard. Ya, nanti menika nuwun sewu nek wayangan kuwi nek ndi-ndi ya ming gamelan tok ngene iki. Mbok menawa Pak Ngabe iki kulino dalange liyane mbok menawa sing nganggo musik-musik kuwi. Jane mboten ngangge anu gamelan nggih saged lho. Nganggo apa? Icik-icik. Saged lho, kula multifungsi ya nganggo cik-cik ya iso. Ah coba aku ndek cicik-cicik gak coba. Coba cicik-cicik. Aku kowe. Dicoba-coba. Ya, Yo cepat. meranteke jaman semono yo. Yo. Ding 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 ding. Kira wong bagus ada dicincike sithik ngono. Paha om ngono kuwi. Apa om? Zaman dhisik. Nek Saiki blas. Blas. Ora leren.
Oh, alah. Wis dibaleni. Sampeyan wis diparingi rezeki lumantar berkesenian ngenten iki ora asma. Alah jenengan nglimpekke aku ya. Kok nglimpekke piye lho? Tanggal 24 aku ora dijak ning dinas sosial, aku ngerti. Kabeh ngerti jadwale Pak Surya nang ndi. Ngerti aku mau trimo meneng kok. Medan iki. Iki aja Pak Lurah marga luwih ki le meteke tenan, aku ya arep dilimpeke bengi iki. Janji ana Sunan. Wis sik omong sapa ta Pak likur aku ning dinas sosial iki. Pak Untung. Aku kok iso ngerti saka Pak Untung. Pak Untung ngeten iki, aku wis jawab karo Pak Sinor kejak mimin, mboten sanggih mimin mawon nek apri tok ora apa-apa bancine tuwa ngeget-ngegeti panggung ngoten niku. Pak Untung lho niku. Ning ketoke yo oh ya Aku arep tak omongke lihat WA. Engko ndak marake Sulaya atau pribadi. Men ning panggung men kabeh pamirsa ngerti. Mencantumkan nama seseorang apalagi kuwi kepala dinas sosial provinsi lho. Nah, yo. Berat lho. Berat. Pak Untung tak takoni muni ora, ya ana banjir jebloske pakunjaran. Di streaming lho iki. Pidana umum kowe. Buktine akeh lho iki. Apa ora saksine akeh lho matane. Apa ora ditelusuri sik ngono masa langsung jeblos pakunjaran kok gampangan pakunjaran to. Mang telusuri liyan Mas. Wis muni. Iki Pak Untung presane oh Mimin iki kurang ajar iki. Iki saiki Pak Untung kowe wis kocap. Ming diteliti kowe esuk teteke nendi. Terus digrobyok, tuncalke nang truk bebuki nang. Elisa iki kok modar iki to kowe. Syukur, Ding. Syukur. Ding, nggih dinas sosial jeneng kula mboten nderekke jenengan ngoten men nggih ra apa-apa. Mboten sah langsung dianu Pak Untung lho kula wedi nek dituntut kula wis bola-bali ngandani kanca-kanca to. Dinas sosial iki tanggal 24. Mula tanggal 20 kowe ndang lunga saka omah. Terus digawake truk kowe tenan yakin. Kok rekoso men ya primo kleru ngomong kok ana truk mara nang omah ya jane piye to kuwi? Iya jelas lah. Ngangkut kowe kuwi kok mangsane. Ya kowe barang no. Ya ora wong sing ngomong kowe kok. Lah aku ngejak bolo no. Lho sing salah kowe sing ngomong kowe dhewe kok. Ngapunten nggih Pak Seno. Ngapunten lho. Kasihan deh lu. Pak Seno. Kasihan deh lu. Sokol. Pak Camat. Njaluk ngapura ki ya nyerak ngono kok saka kadoan lho. Nggih Pak Seno nyun pangapunten. Sukne ora sembrono. Ingkang wonten dinas sosial kula didhawuhi ning kula kleresan pun mboten saged dadi mboten amargi panjenengan ngendika mboten remen kalian kula menika mboten. Aja sok gawe-gawe. Ning saestu paring pangapura kalian kula to salaman sik ijab qabripun kersanipun wonten. Kon melathok siramu. Pri kok saya gegirisi kaya ngono ta Pri? Dirayu biasane dirayu. Hah? Mas Bagong kuwi aja ucuk-ucuk Mas Seno. Ucuk-ucuk apa? Ha iki juraganku e. Ya. Mas Bagong sajake njaluk dimiki Lek. Ora sudi mendem aku. Mbok ngendika mendem ki nek ru ngicipi ampun ngicipi rumiyin nembe ngendika. Banci umur 46. Ngombe ngene banci umur 46 kaya ngombe anggur wayu. Nggih pun ngeten mawon kanca-kanca yoga nek bojone iki is umur 40 kira-kira nyawang seniku sepet mangijolke sing 20-an nika loro. Dadi kan Ajaran sesat. Iya, dibajetke Mbak Elisa. Iya Mbak Elisa. Masa mingguan kula Disingsati lho Lek kowe Lek. Kowe ngopo kowe? Aku ngawe mburimu kok. Pede. PDW GR. GR banci tuwa. Iki kene lho. Elisa. Ndarane nyingsoti aku. Ora ya nyingsoti le wedok kan Bagong lanang. Tuh asar tak jak ning sor debok kono. Jenenge iki anu jajan ngono golek jajan sing rada sepi. Aduh, anarkis kok calek meni suwe-suwe. Golek isi podang kuning. Pak Lurah pikantuk salam saking Pak Lurah Condong Catur Tunggal. Nggih, Catur Tunggal. Agus, Pak Agus nggih.
Nggih Pak Lurah. Nate ndhawuhi rumiyin, Ji. Ibu bunga henga tiku Halah bisa. Yante. Hah? Paleni sing konsentrasi. Nya. Mulane nggo nabi. Ya, diajari. Diajari lho, Bude. Sekolah nginep 3 dina. Ya tenan lho. 3 dina ning kono. 3 dina kono perubahan. Nah. Kowe malih lanang mah dopat aku mumet. Monggo lanjut. Iya. esuk awan ning omah wis ora krasa
Ya. Simpan won. Ya hati-hati nok. Nah. Saiki wis pinter sopan santune saiki ya wis becik, wis ana perubahan sing signifikan. Nek babakan logat wong wis kuwi wis lair wis ngono, piye lek rubah. Iya. Wis dadi watak. Ciri wanci. Iya, wis ora iso wah. Iya mulai alon-alon mulai dididik supaya halus. Iya, pancen bener. Heeh. Iya, gentenan. Sinten? Iki ana sing nyuwun kembang rawe wau, Mbak. Iya. Kembang rawe diaturake. Monggo. Nyuwun suarane Mbak Ikan dhisik. Ya. Ika Suhesti. Ika Suhesti. Nduk Ya. Ika Suhesti. Jan iki Waduh, semangat bodine meneh. tuk, dedeg ketuk, suarane jos, aku seneng. Nah iya, wong wadon iki ya bodine ngene iki. Ora kaya sampean wong wedok kaya cagakane. Saka dhuwur tekan ngisor lurus tanpa ana nggih-nggike. Sritenan Lah nek cek gadis ki ngeten iki, cek kraket. Nopone sik Nek cek gadis ki cek kraket iki. Tugas para suami-suami orang itu untuk membuat Gadis. Gadis kok umur sakmono. gadis bukan perawan. Terus Ya ngene iki kahanane. gadis rasa baik. Ora di Tenanangan kaya Mas Sukar tak bukake men buktekke ngono ndak jarane ngomong kosong. Anjur dibuka-buka. Nek Apa iki? Ndak Ika melu-melu piye? Narine iki lho. Mlotrok. Sithik majen. Kaperwakan bawa mboten menika. Nggih. Ngagem bawa mboten napa-napa. Iya. Ora dibantu Mbak April. Dia mungkin kula bantu cing. Oh Mbak Mimin bantu Cing, dia nggih. kula rewangi ya nyambut gawe iki nek sanggo bareng-bareng rak ya enteng. Ah, wis sing bantu Mbak Mimin wae wong nang omah yo gane blandong kayu. Ngeredami. Pek kambil. Ya engko terluka no Mas, masa wong wedok kon menek kambil. Lek masa kowe padake bajing iki mek kambil. Iya. Manismu anggun jiwa agawe ruci tenggale Kangsen ngopo e? Pripun? Jenengan Kangsen karo sinten? Mboten kangsen pun, mboten nika kangsen pun mboten. Langsung tancap. Engko bar goro-goran karo Mas Solikin, Mbak Mimin wis kencana. Pirang-pirang dina absen Mas Solikin. Lagi gering terus kok sorry. Oh, kok gering to? Gerah, pun gering ki nggo kucing kok. Gerah to, Mas? Mosok Mas Solikin padake kucing. Ora ya? Ora. Ganteng ya Mas Alikin ya, Mbak? Bagus. Bagus. Senyumnya manis ya, Lek. Iya. Jane wonge biasa, ning mergo sugih esem, katon ning semake disawangke dadi penak ning rasa. Ana sing wong bagus ning aku nyawang ora terpesona mergo ulate bukut, kasar karo wong wedok, ngono ki wis ilfil sik. Oh, nek Mas Alikin alus. Mboten alus ngono. Sak kabehane alus. Alus to, Mas? Wis tau kok. Wis. Apa kang sinatya Ino. umpama
Maksudku ngene lho, ya mbok menghargai sithik wong ya urung rampung kok wis dikritik. Sinden panjenengan Caca semeniki ra ya karaktere benten-benten. Ana sing powere luar biasa, ana sing kalem alus, ana sing rodok kenes. Mbok men dirampungke sak anu sik lagi di Jenengan mirengaken rumiyin. Rampuke Mbak Mimin. Taratam tu tak tu ruti lulus ta menika? Ape. Iki swara lanang iki mau. Sing swara wedok. Ngibarat Ben modar. Awang kuwi keduren lekmu njupuk, urun lekmu njupuk kok. ngibarat wong nuwata. Pamane Urmatono. Gendera apa piye? Lho kuwi lho, pentinge babakan budi pekerti unggah-ungguh ki ngono kuwi. Aja mung pinter maca nulis tok. Lho, Lah budi ngarit ki. maksude ki babakan budi pekerti ki unggah-ungguh tata susila tata krama. Lah Nek ngono nek ki ngandani ki kleru. Bener ning papan nggo papan, empan nggo papan engko. Aja ning ngarep panggonan apa disuting live streaming sak alam donya mirsani ngono kuwi. Nek ketok aku ketok bodoh banget to. Ya wis kok nek kono takok engko ngono ae lak wis. Ben. Neng madyane jala niti Temakang. temakan jeng angkenjak neng paku lingan Mesake ngantek kala menjinge kaya arep mencolot. kok ora ono tepuk tangan to Pri Bawa kok toh nyowo ya. omonganmu lho bawa kok toh nyawa iki padake rebutan bojo lah kok toh nyawa iki jek kentengen kanggo aku Wah. sampun Nggih. ingkang perlu dibenahi babakan pundi menika kala Napa? ingkang perlu dipun leresaken babakan menapa sampun Nek suarane pun nampe. Sae, power Sing sampun. Perlu direparasi cangkeme gitu. ya Allah mesoken no aku berusaha semaksimal mungkin yang aku bisa ayo dok Ika Suhesti Mbak Mimin. Gunung Kidul punya Gedruke sik, yuk. Hei, si kasih. Princess Jiwa langgaji, jiwa langgaji, jiwa langgaji koko belok. Jiwa langgaji, jiwa langgaji, jiwa langgaji koko belok. Wah ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi, kalau malam minum susu. Yang makan nasi. susu perawan rasane ra karuan susu rondo rasane rada sepo susu banci kuwi sing paling bergizi asik masuk mas wik oh hey
banjur ngomong saya su oh, nek ngetut aku angel banget tok gerakanku sulit tok, Mbak. Oh, sulit toh. Sulit mergo ora ana Wirama kok. Sulit ki asu jengkelit. Kok ngono terus lho. Ya ora. Goyangane Apri wae lho, Mbak Ikan iku ngetutke kok ra iso ngono lho. Kudune keluwesan ngono kuwi kok ya. Ngono ki ana sekolah ra to, Pri? Piye? Jane nek babakan luwes ki rak butuh proses. Maksudnya aku kok joget kok pernah iso pas karo ketukan ngono lho nek aku ki. Ngono kuwi tergantung prejengane kok. Ya apa hubungane? Lah iya lho prejenganmu kok bego ngono kok ayo kaku kabeh ngono kok le. Iya atos tenan lho. Aku nek dirasake nek dunake ngono kuwi wong tak tantang gelut.
Aku wong padake bego. Nggo terus Pak Seno arep menyaksikan banci gelut nggo terus. Wis tau kula. Nggih. Jambak-jambakan ruting brengok ya. Aku sesekali tak cedak Pak Seno ya pri ora kowe terus sing ning kene posisine. Ngapa? Blocking iki biasane kula kakek keteriko terus karo Apri. Kowe kala-kala sisih kono aku tak cerak Pak Seno. Kowe pengen cerak Pak Seno saiki. Blocking iki ngono kuwi. Kok mambu aspal. Kok mambu aspal pundi ta panjenengan? Areng cedak sampean kok suntap-sentup kaya mambu godhokan aspal. Lah nek pas kalih Apri wau mambu napa? Minyak wangi. Parfum. Padahal produknya ya padha, dandanane ya padha, mereke ya padha lho. Apa isi ambun-ambunan kue zaman ngamen dhisik ya, Lek? Zaman Lek ngamen 10 tahun kepungkur ambune aspal saiki ora mungkin. Wong wedoke ra ado sedina ting plenyit kok. Iya. Ya iki ana pamundutan saka. Menapa malih? Pak Tris. Nggih. Pak Tristianto, Pak Tristiano, Pak Tristianto wis saka mengingatkan ya awake dhewe sesuk 17 ki ning suwan Pak Tumiono ya. Ki Ade Prayora to, Lek? 17 wonten pendapat Tumiono Klaten. Oh nggih. Mangke kula susul nggih Pak e. Emoh. Mangke kula susul nggih, Pak. Siap. Mereka wonten wilayah kula lho menika mbayar menika. Urusan. Pak Tumiono ku gawe pendopo gede-gede ming mambu godhokan aspal tenan. Iya. Ketang tresna kula kalian panjenengan nek ten Jogja kula nderekaken panjenengan. Keleresan benjang tanggal 17 panjenengan wonten Klaten kula ra napa nusul panjenengan mbok menawi wonten ingkang dipun betahaken rak kula ngerti medane ngoten. Sampeyan mrai lho. Nggih mboten libur ning kula selakke ra ketang sedhela ngoten sih. Oh iya. Ra apa-apa nok. Monggo Mbak Ayu disuwun bajing loncat aku wis matur karo Pak Tristianto. Ya. Menika nembe hamil muda sampun ngantos mboten saged joget. Oh iya. Engko ndak kenapa nggih jogete dimen diwakili Dik Apri apa Mbak Ani Blorong apa Didik Mimin ngono rak ya wis merantasi telu kuwi engko. Oh iya, jogete meng Mbak Apri karo Mbak Ani. Iya, Mbak Ani Blorong. Ayo rasan joget. Hamil iki gentenan. Bar di Ana saiki terus wis nderekke meneh. Terus saiki sing prei di Oriza. Besok ganti Mbak Ayu. Oriza nglairke engko Mbak Ayu. Iki tanda-tanda arep dadi ki sono meneh. Sinten? Prastiwi. Oh alah. Masa nggih jenengan iku. Masa Bu Prastiwi iki? Ngetengke kaleng roti. Bu, usia kados panjenengan kados kula di atas 40 menika bukan rae tuk ora prayoga menawa ngandhek melih lho. Lah iso diwiradati piye supaya ora bobot ngoten kan iso to. Lenyang ra masalah, le anu niku le aja didadekke ngoten lho maksude. Iya padha-padha monggo Bu PNS. PNS lho. Pini sepuh. Sembrono Bu Prasti kok pini sepuh lho. Lah apa? Gagrak lawas. Nggih, dibawani, Pak. Nggih. Gunung Galunggung Kabungkur. Munggono Mimin ki suarane ngono kuwi. Wah. Takon manggon sedayu. Dalam sedayu? Heeh. Lah sakniki pun proses ngoten lho swanten kula mbok kan nglenggahi dampar kencana wonten ing sedayu. Oh, ora usah kuwatir. Pinggir kali kae jek selo. Menapa dalem ingkang rumiyin ingkang wonten sewon. Aja ana anak-anakku ndak gila. Oh, wonten mriko. Kok menungso kok gila karo menungso jane piye? Sampeyan gelem po manggon sewon tak nang Itali nggo gere-geretan anakku. Maksudnya timbangane dalem sewon menika komplang, ra kula ingkang lenggahi wonten mriko ngoten nggo seret-seretan putrane padake. Tuk-tuk kae. Yo. Ayo Mbak Ayu. Gunung Sumedang Katuja
iki meteng ngancik nyidam iki pirang sasi to? 3 sasi. Dumugi 3 wulan menika sampun raos ngidam, Cih. Sirahe sing lanang iso butak. Lah kok saged? Njaluke bangsa sing angel-angel mesti mati aku. Kudu ento, mau ora ento tak kepro. Tenan. Nek iso kudu dipinangkani Mas Kiswan. Kudu kuwi. Soal aku tau ngrasake le njaluk ki bayine ora mbokne bayi. Ngoten. Napa wis pon lahiran? Kula dereng mbokne mboten mbokne bayi sing ten jero kuwi wis ngarani. Oh nggih. Ki njaluk pelok, pelem nek musim pelem ra masalah nek pas ora. Lho, njaluke mung peloke lho, ora peleme. Dadi mung pengen nglamuti peloke iso lho ngono kuwi. Iki gawe napa riyen? Kula. Nggih. Ibu muda. Ngidamok ibu muda. Monggo. Niku nek mergo ra muda, ngerti ku nek ngono kuwi wis mesti dihukum mongko kuwi mung arep diarahke. Oh. Dadi ketakutan yang tidak beralasan. Nek tanpa sebab ra mungkin beliau langsung kok waton nangkep wong ning jero pakunjarane ya makani barang ngekeki rokok ngekeki apa-apa. Sing arep nanggung sapa? Ngoten-ngoten jadwale ndak dina Rebo. Heeh, dadi nek Rebo aku ora mangkat, nek riyane kuwi mangkat. Rebo dikandani kok aku kok. Nganti apal le. Apal wong 7 tahun kok ya. Nek Rebo wayahe mepeti tukang becak terus. Pelek. Kritenan nang tasih